Lah kok aku dek cilik kan dek Salatiga sih. Oh alah. Guys, Indonesia yang kaya akan budaya dan kesenian membuat beberapa orang tertarik datang ke negara ini, iaitu Indonesia. Mulai dari hanya liburan, menjadi relawan hingga menempuh pendidikan di Indonesia. Salah satu budaya yang dimiliki oleh Indonesia yakni bahasa daerah. Beberapa di antara bahasa daerah Indonesia mulai semakin terkenal di penjuru dunia. Tak pelak banyak boleh yang ingin mempelajari bahasa daerah. Salah satunya bahasa Jawa. Ini biasanya boleh yang sangat identik dengan bahasa Inggeris atau bahasa yang sesuai dengan tempat mereka dilahirkan. Namun, apa yang akan anda pikirkan jika beberapa di antara mereka bisa begitu fasih menuturkan bahasa Jawa, mulai dari yang kasar hingga halus? Meskipun berasal dari negara yang berbeda-beda, keterkaitan keluarga dan juga keinginan dalam mempelajari budaya Indonesia menjadi latar belakang mereka mempelajari bahasa Jawa. Boleh ini guys, ternyata bisa 17 bahasa. Wow, bikin penasaran kan guys? Dengan judulnya, baru kali ini ada cewek boleh bahasa Jawanya Meto. Ternyata bisa 17 bahasa. Dan ini dari channel Londo Kampung. Jangan lupa guys, seperti biasa, like, komen, share dan juga subscribe channel ini. Tanpa basa-basi, ayo kita sama-sama simak di video pada kali ini. Yo guys. Iki beneran tak sampeyan iso bahasa Jawa? Bule nyel ngene lho. Wah, tapi Woi. bule gak wong Jawa lho. Can you speak Javanese? Jenengan griyane teng pundi? Saya coba ngomong Manado. Mar, kalau mau bahasa Manado harus ngana dulu yang pakai kita baca cerita. Ngomongnya cepet. Manado pun bisa. Bollywood. Men tumare saya tek tafelena catahu. Ah, kuch kuch hotai. Halo, iki nek cewek bule jane iso 17 basa termasuk basa 17 Jawa. Wah, bahasa. gak percaya aku paling yo mek koyo aku iso basa Inggris, basa Indonesia, basa Jawa. Kan mek telu wis cukup. Iki dhek nang Instagram Bengananda, tapi jenenge Andrea Henriette Marcella, public figure, half model, half comedian. Wah, wah, wah. Cocok iki, Rek. Wah. Tapi benderanya ono loro rek. Ono UK ambek Israel. Ditakoki ikase teko ndi iki? Bunga Ananda Sudrajat. Jenenge Sudrajat. Wah, iki ya wong Indonesia pisan blasteran koyo aneh. Halo? Hi, wait a second. Wait, langsung dijak bahasa Inggris rek. Ah, hello, hello. How's it going? I'm doing really great, alhamdulillah. Where are you at the moment? You live in Semarang? Right now I'm in Salatiga with my son. Ah, halo. Hi, say hi. Say hi. Enggak Beneran tak dijawab. sampeyan iso bahasa Jawa? Teko mukae iki gak iso bahasa Jawa. Delok ta rek. Bule nyel ngene lho mau iso bahasa Jawa. Bisa apa gak? Wah, tapi guyu gak wong Jawa lho. Ketawa seperti orang Can you Jawa. speak Javanese? Sure. Sure. Lah kok aku dek cilik kan dek Salatiga sih. Oh, alah. Mantap Lho berarti bahasanya cilikanku nang Jawa, guys. Surabaya, cilikan sampean nang Salatiga. Iya, ning Salatiga cilikanku. Loh, mosok lahir nang kono? Lahir, lahir, lahir ning kene aku campuran. Bapakku dhewe iku kan campuran, British and Israeli. Ibuku Oh. Indonesia. Berarti Oh. oh. sampean asli wong Salatiga. Gak sih, orang Sulawesi, tapi lahir besarnya di Jakarta. Terus kok iso ketemu bapake sampean biyen ya apa ceritanya? Wah, ya gak eroh aku gak tekon. Lah cara jangan ning gunung mbek iwak ning laut ya ketemu ning warteg kok. Ketemu ya nang Jawa, apa nang iku? Jakarta, Nah, Jakarta. oh ketemu nang Jakarta. Oh, ketemunya di Jakarta. Makanya aku ndelok Instagramnya sampean nang profile kok ono British Israel, aku rada bingung lho iki asli wong ngendi iki? Eh, aku nyeluki sampean jenenge apa sih? Bunga apa Ananda apa Andrea? Secara administrasi aku lahir dengan nama Bunga sebenarnya. Nama Bunga. Oke. Tapi beberapa teman-temanku foreigner, mereka nggak bisa manggil Bunga. Oh. Mereka gak Oh. nek ngundang Bunga ngono do gak iso. Dari Ananda itulah jadi Andrea. Oke, berarti aku nyeluki apa? Sajane Bunga, soalnya aku iso. Apa Andrea? Gentok gak apa. Apa pilihannya akhirnya? Loh, berarti sampean yo duwe adik kakak apa sampean tok? Oh gak, aku tok. Model koyo Oh, aku anak tunggal. duplikate sak mbok. Kamu kan lebih kayak orang Indonesia ya. Jadi ditanyain umur gak apa-apa ya. Kalau orang bule kan kadang tersinggung. Aku usia 24. Terus iku mang anake sampean jenenge sapa? Iya, Tessa. Tessa. Umur piro Tessa? Isin bocah. Iso basa Jawa bisa 3 Tessa? tahun. Durung iso ngomong, tapi nek cara aku ngomong dekne mudeng. Oh, lho, kira-kira kok gedene mbok ajari basa apa? Oh, basa Jawa tetep. Oh, tetap bahasa Jawa, guys. Berarti sampean iki belajar basa Inggris kok bapak apa teko ndi? Jadi kan kawit aku cilik, bapakku kan pun sedo almarhum. Oh. I see. Sebenarnya tuh nek bahasa Inggris, iku mergo sekolah. Seandainya pun aku gak sekolah, mungkin aku gak iso bahasa Inggris. Sekolah nang apa? Sampean sekolah apa mbiyen? Oh. Swasta biasa. Belajarnya teko sekolah swasta apa sampean les bahasa Inggris bareng? Bahasa Inggris tau les deh. Nang ndi? Mosok nang IF? Ya gak, guru sekolahku buka les-lesan bahasa Inggris. Timbang aku gak lapo-lapo bahasa Inggrisku remedial, ya mending aku les sih. Kalau bahasa Jawa, aku bisa denger itu denger-dengar dari teman-teman. Termasuk bahasa Manado, denger-dengar dari keluarga. Indonesia is my daily language. Biasanya Oh, sampean iki ya, mantap, guys, nek ambek wong sing mantap. gak kenal, dikira wong bule ya dijak basa Inggrisan pasti. Oh, itu sering banget kejadian. Bahkan saat aku mengunjungi Jogja, Bali, di mana itu kota wisata, aku mesti entuk rego turis. Wah. Oh, Mas, ya, dapat enak harga ya, turis. ya. Rego turis. Sampean sakjane iso koyo aku pisan lho, iso ngeprank. Iya. Tau ngeprank apa ora sampean iki? Pas pengen yang ngeprank, tapi nek pas gak ya enggak. Dan ngeprank pun ya gak tak kontenke. Pasti koyo ngene, eh ono bule-bule jajak foto, ayo foto, foto, foto. Tiba sampean iso basa Jawa. Woi, Dulu ternyata itu bahasa bisa Inggris bahasa sama Jawa. bahasa Jawa, aku lebih tinggi bahasa Jawa daripada bahasa Inggris. Basa halus ya iso. Yang guys saged. Dia kan pasti ngomong halus sampai aku, kira-kira aku paham apa gak? Jenengan griyane teng pundi? No. Ten Surabaya. Kalih sinten? Oh. Kale, waduh, bojo iku apa ya halus karo. Kale bojo kula, aduh suwe mikire, wis gak usah kalah. Kalih garwane, kalih larene. Garwo ya mbek lare hebat. Oh, begitu Sekarang ya, banyak anak bahasa muda di Jawa Surabaya. halus. Kok aku anak muda ya. Arek-arek enom nang Surabaya guys, padha gak iso bahasa halus. Jarene timku, awakmu iki iso bahasa daerah lain, gak mek Jawa tok. Iya. Sunda, Sunda Ah, mosok iso. Nono dirasa ah, tiasa atuh. Da urang ge loba batur ti Bandung. Yakin iku bahasa Sunda? Kayaknya bukan bahasa Sunda. Yakin. Itu. Ayo yang nonton ya, yang orang Sunda itu tadi ngomong apa? Ngomong apa, Andre? Aku nggak tahu. Aku nggak tahu sama sekali. Kira-kira apa lagi ya? Sedikit-sedikit bisa, cuman aku lebih menguasai logatnya. Berarti selain itu apa mana bahasa daerah? Bali, Manado. Oh, Manado. Manado. Oke, coba ngomong Manado. Mar, kalau mau bahasa Manado harus ngana dulu yang panggil kita baca cerita. Baru nanti kita ada jawab. Mar, ngana dulu yang panggil kita baca cerita. Wih, ngomongnya cepet ya. Ngomongnya Kalau cepat. bahasa asing, sih coba coba. Bahasa Arab, kaifal hal? Arab. Oh, kalau bahasa Arab aku paling susah, aku itu Oh, paling susah. Tapi iso maca sampean, iso maca bahasa Arab. Belum, belum bisa. Palingnya Belum cuma bisa. ayah, naam, terus Ah, iya, ahlan iya. wa sahlan, simple kayak begitu aja. Ahlan Aku wa lebih sahlan. tertarik sama bahasa-bahasa Asia yang bener-bener Asia Tenggara banget. Berarti kayak Thailand, Thailand bisa. Masih belajar, belajarnya tuh susahnya tuh di nada. Nadanya. Jadi kalau Thailand, Mandarin, mereka itu punya nada sendiri di setiap kosakata mereka. Jadi kalau beda nada itu beda arti. Berarti kamu Oh. juga bisa bahasa Mandarin. Bisa, Oh, karena bisa. itu kan ada mata kuliahnya di kampusku, Mandarin dan Jepang. Makanya coba coba ngomong bahasa Mandarin. Ayo coba ngomong bahasa Mandarin. 大家好，我叫陈文明，这是bunga，我现在住在印度尼西亚，人真的很高兴。 Eh, sisi. Padahal bojoku Cina ya, bojoku gak iso bahasa Mandarin jelas, tapi mertuaku podo pinter sih. Nek kalau bahasa Jepang juga bisa. Wah, aku wis rodok lali ya. Ya paling ya, hajime mashite, watashi no namae wa Andrea desu. Watashi wa 19 desu. Eh, double banget aku ngomong 19. Kayak iki ya, sapa jenenge koncoe Naruto iku lho, Sakura. Kok Sakura suaranya boleh. Eh, iki basa Bollywood apa India? India. Tumhare साथ एक तस्वीर लेना चाहता हूँ. Kuch kuch hota hai. Karepe ngejak foto. मैं तुम्हारे साथ एक तस्वीर लेना चाहता हूँ. Basa iku iso, basa Ibrani. Tahu belajar? Gak iso. Oh, gak iso ya? Gak iso. Ya soalnya kan gak termasuk Asia ya. Eh, iki jare timku sampean iso iki ya, seneng nyanyi lagu-lagu Jawa. Apa nge-rap? Lagu-lagu Jawa. Beneran ta? Iya, jadi ki sebenarnya nek dulu aku seneng ikut gamelan. Wah, gamelan. Nyinden. Memang alhamdulillahnya aku kalau setiap belajar bahasa dari denger-denger aja tuh aku nyantolnya tuh cepet. Cuman memang namanya kelebihan kayak gitu kan juga ada kekurangannya. Kalau ndak dilatih setiap hari, ada sing lali, boh ya ada sing logate hilang. Kalau dulu pertama-pertama senengnya rap Manado. Karena Manado itu ada genre musik namanya disco tanah. Lagu-lagunya Disco ya tanah? Rap Manado. Cuman kesini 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 karena mungkin lama stay di Jawa kan, dengernya dangdutan, rap Jawa. Sama ini ya konten kreator juga ya. Itu kebanyakan konten di upload di mana? Di TikTok. TikTok. Oh, TikToknya di apa namanya? TikTok. Henrietta Andrea. Again, again, again. Henrietta Andrea. Berarti di sana kebanyakan nge-rap lagu-lagu gitu ya? Aku pernah lihat sih. Pernah, tapi sebenarnya kalau untuk konten aku sendiri random. Kadang-kadang sad girl yang sedih-sedih, kadang-kadang ya yang lucu-lucu. Biasanya kalau POV itu endorsement sih. Katanya di Semarang kamu lagi kuliah. Kuliahnya di Salatiga, kalau di Semarang itu kerja. Kerja. I'm a freelance model, I'm also a disc jockey, DJ. Mosok? Oh, DJ. Serius? Ya. Iso kuabeh Ya. arek iki temen lho. Apa sih enggak iso? Bisa ngajar semua. Bahasa Inggris paling ya iso ngajar bahasa Inggris ya. Aku belajar bahasa Inggrisnya dulu kursus ya. Jadi mungkin agak sedikit kagok ketika ngajarin grammar like simple present, simple past tense, continue tense. Karena biasanya orang-orang Indonesia untuk conversation mereka sedikit mengabaikan grammar. Jadi kamu kuliahnya apa? Public relation. What does your future look like, you think? Just continue your modeling career or there a different direction you'd like to take? In future, actually, I want to be a DJ. Ingin jadi DJ. But I realize in entertainment it's not long lasting. Kalau untuk perempuan kan biasanya masih terpaku usia. Tapi kalau untuk kedepannya mungkin lebih prefer kalau untuk pekerjaan ya buka usaha, tapi sisanya mungkin semacam DJ atau model. I'm also a tarot reader, jadi mungkin buka les aja. Oh, very Indonesian ya, buka usaha ya. Sangat Indonesia Soal mikirnya buka sekali. usaha. Kamu pernah keluar negeri? Pernah kemana aja? Gak pernah keluar negeri aku. Soang, arek berarti kamu bisa banyak bahasa padahal nggak pernah ke negara-negara itu. Nah, aku ke Bali aja Wuih. baru 2 kali. Wah, oke wis suwe kadang Bali. Oh iya, kita mau tanya nih, sih. Sampai ini WNI apa WNA? Berarti WNI ya? WNI. Ket lahir WNI ya? Ya. Is there Oh, anything WNI. more interesting about you that we probably don't know? Mungkin suka dukanya punya fisik sebagai foreigner kali ya. Oh iya. Because dulu waktu sekolah aku termasuk korban bully, mungkin juga karena aku beda sendiri. Kalau menurut sudut pandangku itu biasa aja, tapi kalau di mata teman-temanku mungkin, ih kok aneh banget sih. Wah, aneh Begitu banget. juga sebaliknya aku yang ngelihat mereka lah kok aneh, tapi menurut mereka biasa aja. Nah, akhirnya banyak pro kontra, banyak perdebatan kayak begitu. Cuman lucunya aku kesulitan berteman di dunia nyata, tapi temanku dunia maya banyak banget waktu itu. Ternyata plus minusnya dengan fisik kayak begini, ada yang suka, ada juga Ada yang yang nggak suka. Especially when I put Israel flag on my profile, itu banyak banget yang komen free Palestine and something like that. Padahal juga aku sendiri tidak terlalu apa ya, tidak terlalu Berkomentar. banyak berkomentar tentang apapun yang terjadi di sana. Itu pas apa? Dari SD sampai SMA rasakan itu? Atau khusus di waktu SMA aja? SD dan SMP sih. Waktu SD dan SMP kan mungkin karena bahasanya aku baperan ya, masih kecil. Kalau SMA sih udah lebih kecuek ya, kamu mau berteman sama aku alhamdulillah, enggak pun ya sudah. Aku kan nggak pernah ini ya, nggak pernah sekolah. Luar biasa. Aku kan homeschooling. Jadi aku nggak pernah dibully ya, pernah dibully sama beberapa tetangga ya, tapi aku ngebully orang lain juga pernah. Oke, thank you so much Andrea. It's so interesting talking to you and Mantap. I pray, I pray. Aku apa yang ngomong? Selamat berbuka puasa. Boleh ngomong pray. Are you gonna break your fast with your family? I'm the only one Muslim in my house, so I'm fasting alone. Oke, suwun sing akeh ya Andrea, sampai ketemu. All the best. Sampai Bye. ketemu Oke, lagi. All the best. Bye bye. Suwangar yo. Tibake Andrea iki gak mek nguasai basa Jawa, basa Indonesia, basa Inggris, Jepang, Mandarin, Sunda. Nek arek-arek kenal wong bule apa wong asing sing iso basa Jawa, langsung ae komen nang ngisor, sapa ngerti kapan-kapan iso. Tulis di ruangan Alright, kolom thanks guys komentar. for watching. Bye bye. See you in the next one. Bye bye. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video dari channel Londo Kampung ya. Boleh yang bernama Andrea tadi guys ya, seorang yang bagi saya luar biasa dengan wajah yang memang bule banget. Ya, walaupun berdarah, apa orang kata, campuran ya, sebab ibunya tu orang Indonesia, bapaknya tu adalah orang dari luar negeri lah. Seperti begitu ya, guys. Lihat tadi ngomong-ngomongnya tuh kayak ada 17 bahasa yang bisa boleh ini, guys, mampu berbicara ya. Jadi dia merupakan salah satu, orang kata, anugerah dari Tuhan ya, dan juga bakat yang ada bisa, orang kata, melanjutkan dalam pelbagai perusahaan pekerjaan seperti begitu, karena Andrea ini boleh bekerja sebagai model ya, begitu juga sebagai seorang tenaga pengajar kepada pelajaran bahasa Inggris seperti begitu ya. Jadi ini bagi saya begitu sangat-sangat ada dia punya keberhasilan ya, sebagai juga ada kelebihan juga ya, guys ya, bila menceritakan tentang bagaimana beliau datang ke beberapa tempat dianggapi sebagai turis, guys. Jadi harganya, orang kata, sebagai harga turis ah, seperti begitu. Jadi inilah ya, guys ah, bila kita lihat bahawa budaya di Indonesia sangat-sangat dibutuhkan ya untuk dari orang dari luar negeri yang mana mereka ingin mempelajari dan juga mendalami ya, dalam meneliti dan juga mengenal dari segi budaya, terutamanya bahasa lah seperti begitu, kerana bahasa ini sebenarnya sangat-sangat penting apabila orang dari luar negeri belajar bahasa Indonesia. Apabila mereka sudah bisa mempelajari bahasa Indonesia ini, pasti mereka akan sangat gampang ketika mereka berada di Indonesia. Wah, guys, ini boleh, guys, sangat-sangat luar biasa. Mukanya aja boleh, tapi hati dan jiwanya tuh begitu kental sekali apabila bicaranya dalam bahasa Jawa, sama ada bahasa Jawa halus ataupun bahasa Jawa kasar seperti begitulah ya, apa yang saya dapat tahu. Jadi guys, menurut kalian bagaimana? Silakan tulis di ruangan kolom komentar. Insyaallah kita akan bisa sesama berbagi pandangan juga komentar. Inilah kita nampak bule yang mampu bisa lebih daripada 17 bahasa, dan kita lihat dan juga dengar bagaimana bule ini berbicara dalam bahasa Jawa yang begitu medok sekali, guys, medok banget ah, seperti begitu. Jadi itu saja, insyaallah kita akan bisa ketemu lagi di video-video akan datang, guys. Sampai jumpa lagi. I love Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.